apa sing awake dhewe sing diduweni saiki ki ora perlu disombongke ngono lho guys ya. Sing kere sing susah ngene iki duwene kok ngene ya wis disyukuri ae ora usah perlu apik-apik, ora usah macak gengsi, ora usah. Nuruti gengsi zaman saiki ora nguntal, guys. Plengeh. Halo guys, masih bersama Mas Plengeh. Dan iki adine Plengeh. Ngetes sik, guys. Iki anu guys, arep yukur jagong-jagong ini iki guys. Karo udut ra apa-apa ya. Ya. Awakku lagi legrek guys. Rencanane dek wingi adine dek wingi kuwi arep anu yang Solo kerja angkane kayak malah to legrek ya urung sida mangkat guys. Nyapa? Paling rencana ya esuk Rebo. Iki meng apa ya Senin iki meng bare sesuk mangkat. Betul lah motor wifi-ne anone lampune ya ora telepon. Ora nak motor wis sampan, tapi wong sing sibuk. Nyapa? Iya anu guys, apa ya? Dek mben ki ya. Tapi ya anu guys ya. Ya kok Jaman saiki ki wong ora duwe kuwi anu guys. Wis apa termu? Arep golek siliane ora dipercaya wong guys. Tenan. Ora kerja Ya nge. dek kapan kae keluargaku yo delalai apa enek acara gitu. Golek silian duit kuwi cemayan yang wong sing kenal gitu. Sopo Sahrul? Kuwi pas dolan rene. Nah, delalai jawab kuwi yo oleh anu jere ngilih duit meng bareng to. Wonge mulih mung teko mah WA jere ora enek duite ya, tapi batin ora oleh. Heeh. Mesti ora oleh guys sak jaman saiki. Kapan iki, Mang? Soale yo kene wong ora duwe guys yo. Iya. Urung teko ming sering. Upama nyiliyo yo wong-wong paling dikirane yo ora iso nyaur. Ngono mesti. Wingi nyarutang Maewi 500 jere. Tapi wis ben guys. Wong ora oleh ku yo wajar guys yo. Maewi ke liwat nang dam Paijan kono, gawange WA. Maewi WA yang sapi. Rencana yo aku teko. esuk Rebo iki mangkat. Aku langsung Pergawe guys. Aku demi sapi, iya nututi Maewi. Jane awakku ki urung ketek fit sing krak-krik. Iya piye meneh guys, kebutuhan iki dino guys. Zaman saiki nyilih guys ora dipercaya wong guys. Iya nang. Enggak. Mah, wis janji-janjine dhewe. Apa meneh wong kere niki, wong ora duwe. Kuwi nyang wong sing dhuwur-dhuwur ya iso kok didak-idak guys, dipidak ya wis di muni piye ngono wis. Pinter ya omongane guys. Apa nek lek wadu-wadu nyang tangga-tanggane ngono kae. Wah. Ndak umum. Coba. Wong sugih iki saiki ki rata-rata omongane dhuwur-dhuwur gitu. Dhuwur guys omongane, sak dhuwur langit. Dal bondo donya ku ya kur titipan gitu. Lek mati. Ya sing kere-kere niki sing mendiem sing daudak yuntuk sing ngono. Engko sing sugih paling ora trimo yukur. Wis dadi purung kuburane paling yukur ngono tok. Ungak-ungak tok paling. Biasane lek ngono kuwi
daerah ini kene iki lho guys lek nggonmu mbo. Oh, Pak Becer kok. Pak Becer kono ta iya. Wis ora apa-apa Pak guys ya. Papringan ta? Disyukuri apa eneke. Oh, Pak Papringan Iya to toh? mae iki. Disyukuri apa eneke. Apa duweni iki ora usah. Oh, sing awake dhewe sing diduweni saiki ki ora perlu disombongke ngono lho guys ya. Sing kere sing susah ngene iki duwene kok ngene ya wis disyukuri ae ora usah perlu apik-apik. Ora usah macak gengsi ora usah. Nuruti gengsi zaman saiki ora nguntal, guys. Marahnya. Wong gawe video iki kur timbang rapot guys, guys. Mak Ewi lek wis kucap janji. Sing biasane seneng Janjine kan anu ki gek poso. penontonku setia ki anu. Mas Sarudin Aku official soalnya iki wong anu iki ngendi kae? Tulakan apa ngendi kae? 900 wong 1.400.000. Komeno kanggo Kang. Yo klambi pesenane wong-wong ngono jenenge keruput digowo. Pokoke aja lali di wong ngono jenenge iki. support terus guys yo channelku iki yo. Kok komeno njaluk konten opo insyaallah tak geke guys. Pas waktu longgar soalnya aku ki yo kadang yo wong sibuk guys aku ki sing nyangalas sing ngono guys. Masih ora sempet gawe konten guys. Malah ya kayak Ngono ya cek dianu guys. aku kayak Tidak uang yang sing dhuwur-dhuwur ngono kuwi. Sudah wingi dikai 500. Wong ora duwe ki wajar lah di hina. Iya ta, dihina nyang wong sing dhuwur gitu. Wajar bisa. Ora. Tapi nek Joko Demen jarene di WA si Mbak Meme. Iya ta? Iya Mbak Meme ke pokoknya Dongakno guys. Nggone Maya kono jarene. Joko lancar. Lehku golek rezeki yo penak guys. Ngomong karo Mbak Meme ku. Ngomong karo Mbak Meme ku mah jare ora diangsur. Pokoknya Joko takok jadi urung diangsur. Saiki mung diangsur mbok. Diangsur ora penak. Diangsur kono ora kono. Sidane piye WhatsApp-mu? Ki anu guys yo, apa jenenge? Ning kene iki yo full anu, apa kuwi? Full wong rabi. Dadi manten ngono kan. Persiapan golek sumbangan guys. Nah, iki angklope cek kosong. Dompete cek kosong guys. Oh iya. Kakek pake lagi teko ngarit. Ya sik gas iki anu videone kene sik yo sesuk tak nggawe konten opo sing menarik neh. Iki kontenku sementara iki yo anu apa enake gas iki anu aku rodokan. Demen kae aku rada ruwe podcast aku. Hati ambek kelo anake ambek Dewi mampir Mbah. Oke sik yo sakmene sik videone wonten terus kowe bantu support terus channel iki. Support apa support? Support pokoknya disupport terus sampai meledok. Oke guys, sakmene sik yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.